apa? Nggih, mangkaten Bapak Ibu. Gandeng aduh daleme Pekalongan karo Tawang Sari. Monggo dipapak. Bapak Tukiman angagem sabuk cindi abang lan putih. Lenggah dateng papan palenggahan. Bapak Tukiman kumlawe astane. Mugi kepareng Bapak Yatno lenggah ingkang kursi tengen leres ya. Sengkut gumreguting Nyai Pajang Ibu Zulfiani. Ya sekali-sekali ora nang keraton wae nggih. Neng Tobong nggih saged nggih memenuhi panggilan Bapak Tukiman. Rempek ari numpaka iramaning para kulawarga Wira Pradangga klenengan sanadyan mung lumantar pita swara wiwit kalawa enjang ngrenggani menggah wonten rengganing pasamuan nyerantu kedatangan campur sarinya belum hadir. Padahal sing arep nyumbang lagu mundo antri kathah. Sang juru gambar, sang video syuting sawega gati amundhut gambaripun nampi dawuh saking Bapak Tukiman kapun ngrenggani panggihing putra temanten pasukan hitam-hitam. Sengkut gumreguting Ibu Zulfiani ya kaprah sinebat Nyai Pajang ya sepuhipun dipun sebat Mbah Dukun nadyan tasih nom mekaten anggenipun angaturi Ibu Yayu kepareng nyaket putranipun lenggah wonten ing sono Pekajangan. Amiji Surya wulan Juni tanggal 15 anggenipun manggihaken putra temanten sekalian Mas Ahmad Fauzi sarjana hukum. Dalange mendoakan kepada Mas Ahmad Fauzi dan Mbak Eka semoga melanjutkan magisternya. Amin Mbak Dalang. Kapundhut gambaripun sareng-sareng anggenipun nimbang putrani. Ibu Yayu jroning batin teka. Piye Pak? Anggonmu nimbang anake kanthi kajawab imbang seimbang serata. Bobot timbanging putra putri lan putra kakung sanadyan putra kakung mantu dianggap juga anak sendiri. Menika
Mas Ahmad Fauji dan Mbak Eka Ferawati ajeng diparingi tinggalan Pak Repto. Mumpung Pak Repto pulang neng Tobong, yo dimidhangatke yo. Dumateng Ibu Yulviani, dumateng Ibu Yulviani yo Nyai Pajang, apabila sudah sampai waktunya sungkem pepadaning Romo Ibu kumlaweo astani. Guna kaya ilo-ilo Jawa ditombo. Sang suami pulang dari kerja membawa upah saya niki minggu. Biasanya Setu sore utawi tanggal 1 dan 2 menerima delancang seto gambar Pak Karno. Berapa lembar? Tinggal ngitung saja. Dumateng Ibu Yulviani, apabila sampun dugi adicara sungkem kumlaweo astani. Nggih. Niki Gunakaya sementara waktu Pak menika dititipke Bapak Ibu. Pewarahipun ngaten. Dititipke Bapak Ibu. Sok nek wis kepyak griya piyambak apa boleh buat dibawa sendiri. Ingkang salajengipun dumateng Bapak Sri Purwanto. Dumateng Bapak Sri Purwanto keparenga nyaket dalangi sak menika. Kawis tinggal syarat srana dadi manten kembul dahar sesarengan. Nggih. Monggo Mbak Eka Ferawati. Nggih, menapa dene Mas Ahmad Fauji. Nggih. Ngejane mboten didhahar tenanan kena lan jelalah mantane kakung didhahar tenan. Alhamdulillah. Kados sampun katiti cekap dahar sesarengan kembul bujono. Nggih. Bu Yulviani, Mbak Eka Ferawati ngendikan lirih-lirih karo dukune, Bu. Mas Ahmad Fauji seret nggih, nyuwun ngunjuk nggih. Monggo. Nggih, monggo Mas Ahmad Fauji unjukanipun juga Mbak Eka Ferawati nggih ngunjuk. Monggo ngunjuk. Abang-abange ilang ora apa-apa, nggih ngunjuk monggo. Bapak Ibu mbok bilih sak cekaping dahar utawi ngunjuk adat Jawa ingkang kasebat sungkem mring pepadaning Rama lan Ibu enggal kawiwitan. Monggo. Mbak Eka Ferawati jelalah sumumbe tenanan. Jane etok-etok men kenging nggih matur nuwun.
Monggo dumateng temanten putri menawi sampun cekap lenggah kedua-duanya lenggah. Dumateng benanipun Bapak Sri Purwanto temanten kakung sampun samekta wangkingan duwung utawi kalolos. Monggo sampean katur Mbak Julfiani ayih duwung kapundhut. Monggo Pak Sri Purwanto dipundhut menunggu sak rampunge sungkem dumateng Bapak Tukiman Riyin awit ngelingi Mbak Eka Ferawati dulu lahir saking guwa garbaning ibu. Monggo sungkem Bapak Tukiman lenggah mawon nggih. Manut putrane arep ngopo nyerak nggih. Sungkem mring pepadaning Rama Ibu. Monggo Pak nggih. Menika salebeting sungkem badhe kawontenaken rengeng-rengeng sawetawis. Monggo Pak Ripto. Rama Ibu pitayaning Gusti ingkang ngukir jiwa lan raga. Alon-alon wae Mbah Ripto ora kesusu. Tuhu gedhe pangorbane. Menawi sampun cekap Rama Ibu pindah dhateng Rama Ibu Paring pituduh luhur Bapak Yanto sekalanipun. jroning cipta tansah ngesti. No Rahayuning putra lulus kang ginayo. Sadaya ribet rubeda linambaran ati. Monggo menawi sampun cekap ganti pindah ke selatan Pak Yanto sama Bu Erna Yulianti. Pamelingku aja nganti lali anggonira bangun bale wisma atut runtut sekarone. Monggo Bu Erna menika kentenan putra badhe sowan ora sah nangis katoto titir ganing putra tansah eling sabaring ati dalange arep melu nangis. Ya Allah kuat nampa panandang tan gampang mutu. Nano Dia tepa tuladane urip ira sinuyutan mring sesami. Rahayu bagya mulya Tirta mijil saking netra. Apa tegese? Tirta mijil saking netra. Jenenge nangis. Rong padha sekar macapat dandang gula. Sederek kula kakung Bapak Ripto luar biasa.
Sudah Ahmad Fauzi, dipercepat saja. Ya. Kepada Bapak Haji Sucipto SEMH Pandega Duta Asmara, adicara foto piniji mboten sah paring dlancang seta sinerat, mboten sah paring dlancang seta sinerat, dawuh langsung saja. Sinten ingkang badhe kapundhut gambaripun menghemat waktu, menghemat wekdal. Kepada Bapak Sucipto atau yang makili, monggo Mas ingkang tasih nem-nem makili, monggo langsung Bapak Sucipto ki ambak monggo. Nggih. Foto dari keluarga Pekalongan mestine yang didahulukan. Monggo. Monggo Pak diaturi langsung kemawon. Mboten sah paring dlancang seta sinerat, tegese rasa nganggo tulisan, diaturi langsung saja. Nggih menanti Bapak Ibu besan rumiyin. Monggo. Dumateng keluarga Wiro Pratangga Jangkep, pasukan hitam-hitam campur sarinya pun rawuh. Mboten sampun sato samudyanipun keparenga amurwaka pakaryan paduka. Menika adicara mirunggan foto gambar.
Monggo mohon maaf kepada Bapak Haji Sucipto SEMH malah carry fotone, mohon maaf nggih. Di waktu foto keluarga hati coro mirunggan borong campur sarinya. Apabila sudah siap Mbok bilih adicara foto piniji gentenan keluargane Pak Tukiman kentos nggih.
Monggo dirambung sik, nggih dirambung sik. Sebentar lagi Allahu Akbar. Jauh-jauh dari Pekalongan. Iya, monggo kapundhut gambaripun. Sekali-sekali neng Padesan. Iya. Monggo mangke gentenan keluarga Pak Tukiman. Sedaya among tamu, sedaya keluarga. Dumateng Bapak Mudiono borong mangke keluarga besar among tamu dan keluarga Pak Tukiman mboten sah pakai delanjang seto sinerat katuran langsung kemawon tegese rasa nganggo rek-orekan didhawuhi langsung saja. Langung-langung sederek kula nem Adi Mas Sri Purwanto, monggo sinten ingkang kapundhut gambaripun kasumanggaken andika sami. Ora sah nganggo catetan. Diaturi langsung mawon nggih. Moga foto keluarga gelombang kedua keluargane sing kagungan dalem nggih. Borong Pak Sri Purwanto ndhawuhi monggo diaturi langsung kemawon.
Moga Bapak Ibu among tamu fotone gentenan saking Pekalongan sudah rampung. Selak ditunggu. Ora sah gawe corek-corekan, diaturi langsung wae. Ndak usah pakai dilancang seto sinerat. Dumateng keluarga Bapak Tukiman, mbok bilih adicara foto keluarga gelombang kedua kasigek sawetawis. Awit menapa Allahu Akbar segera menanti Bapak pisan sak keluarga badhe kondur dhateng dalem piyambak-piyambak. Mboten ketang namung lenggah wonten ing pondokannya menika adicara bahagian bibaran badhe kaaturaken. Dados foto piniji disigek sementara waktu. Mohon maaf. Ingkang menika dumateng Bapak Sri Purwanto sekalian Ibu. Dumateng Bapak Sri Purwanto sekalian Ibu keparenga nganti putra temanten. Nggih. Adicara foto piniji kasigek sawetawis Bu, nyuwun pamunten. Keluarga kerawitan menawi ta sampun satata keparenga atur pakurmat jenggaring pisan kinasih saha putra temanten sekalian kakandhe jumeneng wonten sak ngajenging kerun
Pratondo Pasamuan sampun cekap. Perkara mangke foto yang kedua bisa dilakukan kembali. Monggo Pak Pur, Pak Sri. Ya Ibu yuk. Inilah yang dinanti-nanti campur sarinya wis muni. Monggo sedaya among tamu jumenengipun kados wau nggih. Monggo Pak Sri Purwanto. Awit menopo Bapak Haji Sucipto SIM segera meninggalkan tempat kundur dateng dalam Pekalongan piyambak-piyambak ingkang menika kunduripun nderekaken sugeng dumateng sedaya tamu ingkang lenggah wonten ing papan menika bisa meninggalkan tempat kundur dateng dalemipun piyambak-piyambak kunduripun nderekaken sugeng nuwun. Mekaten Bapak Ibu, Bapak Yanto sekalian Ibu Erna Yulianti tidak bisa menghadiri jengkaring para tamu iki awit saking kesehatan. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Sanadyan mekaten tamunipun Bapak Tukiman angka kalih banyu milih tasih kalajengaken kepada Sri temanten keduanya bisa kembali lagi ke pelaminan. Foto keluarga dilanjutkan. Monggo Pak Mudiono putra temanten sampun cekap kembali lagi ke pelaminan. Diambil gambarnya. Adicara temanten sampun rampung.
para lenggah tamu sinedhar. Tata pacara gelaring paregian Wisudhatama kagelar agung saking keparang manggugati. Janipun Bapa Tukiman sektan Ibu Yayu Sulustari kang kambanan keluarga ageng wonten ing laladan Topong Tawang Sari Sukoharjo. Kusuman ing Yurara Eka Firawati SS Sembada wis kepareng Jinatu Krama miwah kepareng wis kawin suda kaliyan Bagus Ahmad Fauzi sarjana hukum. Putra kakung saking janipun Ibu Rena Yulianti kang pidalem saking Kajen tlatah kutha Pekalongan. Nyawiji suka panglipur miyak sepining swasana gonjo para perangan priagung tamu anggenipun tasih brunggan sukala lenggahan. Sinaosa kalampan paripurna tata pacara wisudaning kemanten nanging to kepareng rawuh tasih kasun pamuji donga katur gonjo piranganten sarimbit. Suka kinen mongko lumaraping bebrayan agung tertamtu dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Paradene perangan adat tata pacara ingkang kepareng badhe katur nuwun injih. Para priagung miwah kulawarga anggenipun kepareng nyaketi pinanganten kasuwun pamuji donga kanthi lumantar poto jinajaran kasumanggaaken reh samudanipun enggal tumapak ganti paripurna ngantos tuntas mangke boten wonten lalangan sakwiji punapa. Monggo Campursari putra Bengawan ingkang miji saking laladan Tanggusan Tawang Sari Sukoharjo makmur ingkang dipun mangarsani biyanipun Raka Mas Febri Masarajana Seni. Sun kenan kepareng ngembani wuwus saking kamrugati Bapa Tukiman sekalian Ibu Nusri Lestari. Anggenipun sung nyugata panglipur ngrencangi sukala lenggahan para priagung mugi datosna sukarana miwah kepareng atur pangalembana panyaruwi kala sumanggaaken. Para kadang putra Bengawan nyawiji Jekalaras Audioson. Duplikator miyak sepining swasana. Sumangga nuwun matur nuwun. Kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben ada bapaknya. Aku jadi dokter ya? Tapi belum sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak mlakune ning jupuk patertenan angin saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang gegem asto supaya bakoh bebrayan manentung saliro yen rubet koangan
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Tinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, Ini jangan nggono luar negeri ya, kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning jowo banter tenan angine. matur suwun. Wes ngancani aku selama iki. Wes iso saling nguat-nguate. Kudu wong liya. Kisah teman saya berniat baik untuk meminang kekasihnya dibatasi oleh orang tua. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro koe. Yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe. Senajan wong tuwa rong marengke. Ombak gede tak seberani, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi, segara geni tak gonglangi. Apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti tak ladeni. Dese musik yang terima bapakmu duduk bapakmu ya. Untuk kalian yang punya pacar tapi bapaknya rese, demi cinta yang istimewa kalian harus berjuang untuknya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro koe. Oh sayang, yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero koe. Senajan wong tuwa rong marengke. Sikap. Ombak gede tak seberang, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi, segara geni tak gonglangi. Apa maneh mung lawan bapakmu kuwi. Ombak gede tak seberangi, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok
sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga wektune mboten tepat lagi bungae nyawange semu wis dikono lali kalih sigaran mati melek oh sayang aku sing berjuang nipun angipun tang panting pen ra kurang dengan gampangnya sampean ninggal sayang tanpa mikir ke kabeh sing wis berjalan kangen ngingati caramu mlaku kangen ngingati caramu godho aku teko-tekone saiki ati mbok sigari kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua kena jopon jerone wes saling podo ngertine nanging ning opo kok rambok pertahanke tipise pertahanan terus Maha Suci
sifat berpur perengan kudu para agung tasih berukan sekolah legahan tasih sopo judul kake para kamu gugat di kake hormatan jadi pun popo tukuman supaya di busi lestari wotering tombok tawang sari Sukoharjo aturakan putra pengawan Endah Barita Cika Laras Audio Sound. Para tamu sudah antuk sasmita saking para pangarsaning bahagian wisudaning temanten saking para keluarga kasun matur ingkang kagungan mobil nomor polisi AD 1087 sepeda malih ingkang kepareng kagungan mobil nomor polisi AD 1087 untuk parkir mohon dialih karena juga di belakang ada yang mau keluar menika nutupi jalan. Terima kasih menjadikan suatu instruksi pada kesempatan di siang sore hari ini.